Kayak nganggo hadroh wae pi. Thank you.
ayu dan tiga yang ke moro tresno campur sarine ee pani penyanyi ne ibu kel MC ne po ame ame belalang kupu kupu siang makan nasi kalau malam mimik susu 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 prawan rasane ra karuan. Thank you.
Dan Pak, istirahat rene nggih. Bubar mawon, Pak. Dipirsani piyai pirang-pirang. Wis tekan subuh lho. Oh, pring kuning dadi saksi. Oh,
gak apa-apa mas. Eh, gue ngerti. Yang penting anda puas mas. Nadir gue lemes ya nih. Oh, mas. Wih, gatek no, wih. Bocah nih daerah mudeng. Anak-anak dewe ini. Kahanan sepi ini gofut terus ini. Rumangsa kamu ini. Kondisi kayak ini kok gofut bar kopi es. Iki panganan apa nih? Iki ini rumangsa ini penyanyimu jek bocah ngapain. Nah ya bocah semoga ngapain. Gue yang mikir kahanan ini sepi. Mas gak apa-apa. Kuwi sedekah mbek anak-anak iki ngene iki lho. Lho maksudku kondisine koyo ngene lho ni. Mi cucu ah. Apa ambil mikir kondisine kok sepi. Kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimik micu. Micu cucu Dewi rasanya enak sekali. Susu-susu aku rasanya kaya madu. Hey. Aku ngono kuwi Mas. Duduk tak tak ya, sing apik lho. Pok ame ame belang. Alah sing penak mlebokne iki sing penak ngono lho Mas. Are iki yo kabeh muni to Mas, Mas iki kaya mung kendang tok iki lho. Jane piye mudeng po ora? Eh Mas jane cingir iki dicocok mesek iki lho. Ngono piye Mas? Duduk. Pok ame ame belang. Siang makan. Coba kowe ini. Kaya cingkimku iki lho. Coba kowe ini. Erik. Apa ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu susu aku rasanya kaya madu. Susu susu Dewi rasanya enak sekali. Ngono kowe iki, nganggo susune Dewi. Ya. Susune Dewi enak sekali. Tung tak tak. Kaya tahu-tahu aroma rasane lho. Nganggo susu. Ya. Susu ini Dewi enak sekali. Oksigen, oksigen mas. Butuh oksigen. Ya Allah. Dan terus, terus. Mentem tenan lo yowi. Dan ini mas. Kempongan sakme ini gede ini awakmu mas ora kuat mas. Iki vitaminnya ada dari vitamin A sampai Z lo mas. Mas, kalau kamu kekurangan vitamin B dan F bisa hey, ada di sini dipenuhi. Kamu itu senang ya senang, Mbok yang gue ngerti. Kamu suka sama saya, Mbok yang kusik. Gue ini aja kini kiki. Kudune bersyukur, bencet lo pengen. Kok kene MC Bobi? Ardi mingi we. Nganggo susu Dewi to Rik Rik. Susu Dewi nang sekali ngomong lo penak. Ya sabar. Karena ngetanya waktu ya nih. Biasa lah. Sabar ngobrol balik kene lo nih. Sabar ki kene. Lah angger tegangan kan mesti kan sing di anu sing kono to. Pok ame ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi. Susune Dewi enak sekali. Mana yo susu? Ya Allah. Mana yo susu? Mas, jenengan ki membuat hatine wong akeh seneng ki gak apa-apa, Mas. Pancen wong tua iki kudu oke amale iku sangu lho Mas. Kudu nyenengke. Aku rung kesusu ya ni. Aku ardang mati. Iki kaya bolak-balik iki. Rumah sampean aku mati perang mribeni kowe, ngeloni kowe. Lah ya gak apa-apa Mas. Tenane. Tak nggo rewang perewangan malah. Kusik to. Kadung sepi ya Mas. Iya ya. Bacot kaya ngene lho. Lah ya. Pak, kagungan aku mboten nggih. Asar yo Mas. Punya aku, Pak. Ndak punya oke. Allahu yang sana punya lagu? Ora. Enggak punya oke. Okay. Yo, oke. Okay. Oke. Okay. Mbak Mantan punya lagu? Enggak. Ya, makasih. Bu Nafi enggak punya lagu kan? Enggak punya. Campur sari Jose yang ini lho sepi. Kledang kledang.